Hello para pedagang lan investor. Kita sesambungan karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben indikator ing liyane rinci. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso. Kita saranake kanggo ndeleng kabeh parameter saka organisasi ing pitakonan liyane scrupulously. Kita bakal katon ing pratandha dasar utama perusahaan Gentex Corporation, ticker GENTEX. Review iki adhedhasar data saiki wiwit 18 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan Gentex Corporation kalebu subkategori Auto Elektron, 33 organisasi melu penilaian, sing cukup representatif. Kita bakal weruh pancasan ing pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 8 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,7 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,8 poin. Marang skor 8 kanggo perusahaan Gentex Corp. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Gentex Corp lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Gentex Corporation nuduhake dinamika minus 37,9%. Marang dinamika rega ing subkategori 12,9%. Kapitalisasi pasar perusahaan Gentex Corp gunggungipun 4,82 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 103 miliar dolar. Regane buku perusahaan kira-kira $47 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $26 miliar, subkategori kasebut regane $1,05 sen miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Gentex Corp ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 4,69%. Regane buku 9,607%. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Perusahaan ora duwe utang. Asil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan, apik banget 2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 12,5. Rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, apik banget 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $386 mayuta-yuta. Bati kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken $411 mayuta-yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik 0,5 terms. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 2,1. Rata-rata ing subkategori punika 2,6. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.300 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $2.440 mayuta-yuta. Evaluasi volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Marginality punika 16,8%, karo rata-rata kanggo subkategori minus 3,1%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo kinerja perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 2,781%. Iki 69% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $780.000.
Lan kanggo subkategori $462.000. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Bati saben pegawai punika $62,400. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $5,500. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian revenue perusahaan saben karyawan individu $372.000. Ing subkategori $178.000. Volume dodolan saben pegawai dibandingake perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 3,6% dibandingake karo rata-rata 7,7% kanggo subkategori. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 44% kanggo perusahaan Gentex Corporation. Ing subkategori tingkat iki 50%. Rega saham perusahaan saiki watara $21.46. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $24.76. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil pambiji Gentex Corporation. Sistem referensi penilaian Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka pesenan tuku ing $21.45. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 24,8. Mandeg mundut disetel ing 18,1. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 18 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker OUST punika pesenan imbangan kanggo ngedol. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Urutan kapindho ditutup ing rega final. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan saka Guru Markets.